Wiwit dina punika kawilujengan kita katamukaken kalawan satunggaling pusaka ingkang kinurmatan. Satemah dipun babarke kanthi rasa waskita inggih punika keris dapur santan kanthi pamor adeg wengkon tangguh Cirebon Sepuh lan kesanggi ing Warangka Ladrang Surakarta Gembul Jati. Ingkang sepindah sumangga dipun tuweni rumiyin warangkane. Warangkanipun Ladrang Surakarta minangka lelambang kawibawaning luhur, nglambangaken kadigdayan linambaran welas asih. Dipun gawe saking kayu Gembol Jati. Kayu ingkang medal saking bagian paling kuat raket saking wit jati. Dados pralambang kesantosan batin, kabegjan saking laku saha penguwasa ingkang tansah mapan ing rasa among lan waspada. Wilayipun nganggit dapur santan. Dapur prasaja ingkang ngemu makna jero. Santan punika lambang saking kesucening ati, rasa, lelembutan budi, lan kapribaden ingkang linambaran katresnan. Kadosta santan ing sajian sesaji, keris punika saged dados pepadang tumrap sesrawungan, paring kesejukan serta pepadang dalan dhateng kamulyan urip. Pamor adeg wengkon nglambangaken jejeking pendirian serta kawaspadan. Adeg minangka garis tegak nggambaraken sifat ajeg, iman kang mantep serta panguripan ingkang tansah ngugemi kebeneran. Dene wengkon minangka pager gaib nggambarake pangreksa saking gangguan ala serta nyawiji dados pepadang laku spiritual. Gabungan kalih pamor punika ngemu tuah perlindungan keteguhan ati lan rasa waskita dhateng samubarang. Keris punika tangguh Cirebon Sepuh. Asalipun saking tanah suci pesisir ingkang kinarya panggonan lelampahing para wali. Tangguh punika kesohor awet, tajem, serta ngemu aura kerohanen ingkang jero. Medharaken kasekten kang sumunar, sinandhi piwulang kawicaksanan lan daya spiritual kang saged berkahi sabarang ingkang bekta. Satemah keris punika boten namung gaman kadya warangkaning tangan, hananging satunggaling guru sejati, paring piwulang tumrap urip, tuladha tumrap laku, lan pangoyaman tumrap kawruh lan rasa. Mugi kita saged ngugemi, ngurmati lan ngajeni pusaka punika kanthi sakmestenipun. Awit saklerese pusaka sejati punika boten namung waja, hananging piwulang kang linambaran rasa, tuah lan sejarah. Nuwun, matur suwun.